Sugeng siang, ingkang kula kinurmati Bapak Doni selaku guru Basa Jawi SMA Negeri 3 Sidoarjo lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung amargi sampun maringi rahmat lan karunia dumateng kita sedaya saengga kita sedaya diparingi kesehatan. Teng mriki kula badhe ngaturaken bab virus corona. Kita sedaya ngertos menika kasus virus corona ing Indonesia meningkat. PSBB diperpanjang dening pemerintah kalian duweni tujuan mutusaken penyebaran saking virus niki. Dampak internet virus corona ngurugiaken sadayaning bidang. Kata masyarakat kang panik lan wedi, wiwit pemerintah maringi info yen ing Indonesia enten kalih tiyang positif corona. Masyarakat langsung padha mborong sembako kangge persiapan utawi simpenan pas karantina berlangsung. Niki berdampak ing regi sembako ingkang minggah lan stokenipun angel ditingali. Corona ugi berdampak ingkang perekonomian. Kathah karyawan kang dirumaaken utawi di PHK lan perusahaan kathah sing tutup sementara. Kathah tiyang sing sambat yen perekonomiane mandhap. Mireng bab puniku, pemerintah maringi sembako kangge masyarakat sing kirang mampu. Langkah niki dianggap dados solusi. Nanging isi kata sing boten kebagian amargi kesalahan administrasi. Kula miris amargi wonten tiyang ingkang boten berhak malah angsal sembako. Kasus positif corona terus ningkat. Amargi tasih kata tiyang sing boten numuti arahan pemerintah kangge teng griya mawon. Sikap niki sing dumadi faktor peningkatan virus corona ing Indonesia. Polisi ugi mendhet perangan kangge ngebubaraken kempalaning tiyang lan maringi arahan supaya teng griya mawon yen menika boten enten kepentingan. Pemerintah maringi kebijakan yen menika kita medal saking griya amargi enten kepentingan wajib menggunakaken masker. Yen kedapatan boten menggunakaken masker bakal diberhentikan kalih polisi sing bertugas. Kula harap masyarakat saged nerapaken cara pencegahan saking virus niki lan numuti kebijakan saking pemerintahan. Pemerintah ugi maringi berita bab corona ing internet ingkang saged diakses kalih masyarakat. Stasiun TV ugi ngewanti-wanti masyarakat supaya tetep teng griya mawon. Virus corona niki saged ngeinfeksi sinten mawon. Mula niku kita kedah nerapaken langkah preventif kangge pencegahan. Ing pandemi niki kita tetep kedah jaga kebersihan diri, jaga jarak, lan tetep numuti kebijakan pemerintah. Boten mung pemerintah lan tenaga medis mawon ingkang bakal berantas virus niki. Kita uga mendhet perangan kalihan teng griya mawon. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken saniki bab corona saged maringi informasi kangge sadherek. Kita sedaya ugi ndonga mugi-mugi pandemi niki enggal bubar lan kita saged makempal bareng-bareng keluarga lan rencan-rencanipun.
Cukup semanten ingkang saged kula aturaken. Menika enten kalepetan, kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun.